rogo. Ora menake wong elek. Aku lali lho. Wis dene tak gumane bendang dak. Aku ne teguh Yuwono Slamet, slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwono Slamet, slamet saka kersane Gusti. Lho, ora kendel. Lho, nyapa iki lho tak gumane ra kendel. Kaya piye iki? Nek wis ngene dadine tak sroke Kang Mas Werubro. Iki lho Mas, ana bimbet macam ratune dijuwani. Oh, wis ngono. Sopo iki? Aku pengenane ketemu. Ono ora karep karo handphone. Lah opo tujuan ora karep karo handphone? Oh, aku pengenane ketemu. Berkutoro, mulai koi panca cakti. Ayo menterimu, tantang lo koi. Wani baraku. Opor mau sama putih. Roko sukmani berkutoro. Acuro. Ayo, cah kuning kok enggak lapar awak di pesta anda lupa.